Anakku ngger, anakku wong gagah. Anakku wong Sentosa Swatama. Nggih, wonten timbalan ing dawuh. Lante panggrahi tamu gagapi marang kanane wong tuamu aku. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya ngger. Dene ana aturmu ingkang nyuwun priksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sokalima. Lan aku ora nglakoni bocah ana negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora bocah ana negara Ngastina. Merga tumrap Begawan Durna, nggonku bocah kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku. Nuwun sewu. Ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ngene ya, Nger. Sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi bocah ana negara Ngastina. Mengko tiwas aku ado-ado sowan negara Ngastina. Yen to didangu dening anak Prabu Duryudana, aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe. Apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina? Kang mangkono. Kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi Sokalima kuwi bumi perdikan lho Asatama. Sokalima kuwi bumi perdikan, tegese Begawan Durna madheka ning Sokalima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-endi. Ning rasaku merdika. Ya mung emane kamuktening Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwata minangka dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku ngenyam kamuktenan negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa.